أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق ويتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما وتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم وليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم صدق الله العظيم. Ayat ingkang nembe kita kumandhakaken niki wau tesih nerangaken ngatur bab muamalah utawi hubungan tanda gawe relasi kerja antara manusia kelawan manusia liyane. Ayat niki sak Quran sing paling dawa ayat niki. Ayat niki tesih nerangno muamalah bab wong ikhtiar usaha. Niki nerangno tentang utang-piutang. Ben konek kalian ayat sing wingi tak bila sithik ayat terakhir saat ini akhir ini. Nek ana wong utang wingi wa ika nganggo usroti fa'idratun ila maisarah.
ngutangi duit neng gone wong jenenge Umar kan 1 juta nek semoyo tanggal 1 sawulan dibayari. Lah dilalah bumi tanggal 1 ora duwe ngono iku sing duwe duit sing menghutangkan wajib nguweki tempo. Hukume wajib. Lan ing dalem wae tempo niku saben sedina dihitung sedekah. Jadi nek wonge jan jatuh tempone dadak ora duwe tenan. Dadi awake dhewe ora enak ngekeri tukaran niku mboten ngene, kudu wae tempo. Lah pakane lan duwe niku ora duwe duit sing go nyaur ora. Misale diutang 50 juta aku diutang dosana misalnya 50 juta sok tanggal 1 tak sahur Pak RT di dalam tanggal 1 aku lagi duit tapi tetap duit mobil yang harganya 100 juta ya wajib didol wajib diperkarakan itu kudu didol untuk utang jadi patokannya randuwe itu duit tenang orang duitnya ngeles meluncur aku saya mbok beli orang duit kok 1000 tapi sapi ya sak kandang tetep sak udah misalnya waktu itu orang usrah jadinya orang mundur jadi setiap dino sing ditempokno iku hatine tak jalan mawon iku dadi sedekah kanggo wong sing ngutangi emotine nek awake dhewe ngesakno wa anta sedekahku nek mbok bebasno nisan niki jenenge sunah nek bebasno sunah khairul lakum in kuntum ta'lamun ihsan misale Pak RT aku ditang pondhangai wong kula nggih ngerti jenengan mbon kakek-kakek mboten gadah napa-napa kula ikhlasne kula sedekahno pamane ngoten ayate wa anta sadaqu khairul lakum luwih apik lan iku sing dadi jelekan iku kuntum ta'lamun. Lah ayat niki nerangno utang piutang sing tempo cara fikih enek mirip mirok tapi mboten kirok niki sing pas iki kaya akad salam bayar salam wong utang piutang atau tinuku padha duit utang duit utawa utang tuku barang ora kenceng ngono iku kudu piye ayat Al-Qur'an iku pun ngatur secara lentreh secara teliti secara detail kanggo ngatur uripe wong ing dalem arep bebrayan iki ben ora padha bengkel ora padha tupak mergo manungsa itu ditakdirake kan hal insanu aksara sayyidin jasada manungsa itu sing akeh ngeyel bukan datang senengane aku bener ora gelem aku salah jadi biasanya seneng kan aku bener ae kaya ngono mang tak udah dosa malah dong aku salah akhirnya dosanya dilebur Gusti Allah. Nek wong kebenaran nafsu asal sein jadal akeh bangkane senengane elek-elek aku bener dhewe. Ora gelem dibenahi sapa wae dituturi sapa wae ya dituturi 1000 kiai ora ora wis ngoten iku. Lah mergo manungsa iku wateke senengane padha elek-elekan padha gara-gara padha bantahan Gusti Allah mari piranti tatanan ing alam bebrayan sing jlentreh iki. Di mana dia mungkin lebih diterangkan. Ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman ya alladzina ila dayantum nalikane utang piutang sapa sira kabeh kena dimaknai berhubungan kerja sapa sira kabeh kena dimaknai dol tinuku ya kena tapi makna asline dadaya itu mitang piutang
Bidaini kelawan ila ajalin maling tempo musaman kang ditentokake. Misale awake dhewe tuku gabah 10 ton. Hargane sak tone misale 6 juta, saiki 6.000, jadi 6.000 ya. Nah, misalnya sak ton 6 juta, nek 10 ton 6 juta. Gabah sampai tak tuku sudah, misalnya ngoten bidain ila ajalin musamma, tapi tempone kok tak bayar sak tanggal 1 ya umpamane ngoten. Wonten niku Gusti Allah wis nguwahi syariat, nguwahi tata cara sing indah. Faktubu nek ngono iku carane cateten tulisen wal yaktub lan bedhek nulisa. Baina kumin dalam antarane sira kabeh sapa katibun juru tulis. Sadurunge nek notaris, sadurunge nek tukang penyarian iki basa Jawa iki. Dadi pangkat sare pangkat jeneng Jawa. Nek ketara penyarian nek nang wayang ketara tukang tulis lakone Mahabharata liyane. Jadi sebelum nek notaris nek juru tulis itu Quran wis ngatur nek kalian berhubungan utang piutang utawa datinuku tempo ila ajali musamma, carane itu kok catet mbok nulis loro siji kanggo sing utang, loro kanggo sing menghutangi, ditandatangani kabeh bersama, digawa siji-siji. Terus lek manane. Sapa katibun juru tulis bil adli kelawan bener. Ya adli kelawan bener nek nulis ora kena diluwahi, ora kena dikurangi. Misale sing nulis niku wayahe nulis kok jatahe 1 juta dadi ditulis nggur 55, ora kena ngono. Nah, kena apa turun ayat niki? Biyen zaman jahiliyah niku jarang wong iso nulis. Mula jarang wong iso maca, jarang wong iso nulis, mula diterangke teng mriki kon ana juru tulis. Zaman jahiliyah iku kan iku jarang iso nulis. Kira-kira iso diitung nganti jari wong iso nulis. Termasuk Sayyidina Kanjeng Nabi niku boten saged maos lan boten saged nulis. Mula setiap yang diucapkan mesti dipercaya bahwa beliau ora tau ngarang cerita. Boten pirsa maca, boten pirsa tulis, tapi cerdasé luar biasa. Kok iso ngono digawe Gusti Allah, ditakdir al-ummi, Nabiyil ummi. Termasuk sing iso nulis itu Abu Jahal, konon ceritane iso nulis iso maca. Walayaban ora kena emoh, ngono ya kena ora kena nyegah. Sapa katibun juru tulis ayakuba yen nulis sapa katib kama kaya barang alama kang wis aweh weruh alama kang wis mulang ing katib sapa Allah Gusti Allah. Jadi nek ana wong ditiku wong gak iso nulis. Nulis mongkon juru tulis disaksikan berdua surat utang piutang terus ditandatangani terus digawa siji digawa sing utang loro digawa sing utang wis enak aturannya terjadi zaman Kanjeng Nabi. Masalah administratif birokrasi kenegaraan itu mulai dilakoni mulai Sayyidina Umar. Cacah jiwa sensus penduduk itu pun mulai enten zaman Sayyidina Umar. Lah wong sing disewa ora kena moh disewa kono nulis. Ya ora kono notaris piye. Wis nek pemberlakuan penulis utang piutang perjanjian itu kudu wonten. Sing dikon nulis ora kena moh. Kena dijaluk bayar kena ora kena moh. Ora kudu umpamane ngoten kene. Wal yaktub mongko becik nulis sapa
khatib. Jadi ayat ini jelentreh banget dibawa niku ora kok awal butuh ditakwili panjang lebar boten, tapi memang jelentrehno prakteke utang piutang sing tempo. Wal yumlilan becik dikte niku ora muni beda terang imlak, tak ndani imlak ora do. Dikte wal yumlilan becik ngucapake utawa dikte sapa alali wong alai kang ketemu ngatasi lali apa alakuha wong sing utang, wong sing punya hak untuk menanggung utang itu dikte. Kula atas nama misalnya saya atas nama Zaid berhutang pada Umar sejumlah 100 juta misalnya. Sing nyumlil, sing nimlak, sing muni itu sing duwe tanggungan. Misalnya kalau itu bapak-bapak itu gabahe bakaran saya atas nama Mas Budi membeli gabahe Ustaz Maman misalnya ngoten sejumlah 10 ton dengan harga total 60 juta. Sing muni kula sing nyatet juru tulise. Juru tulisnya harus mencatat apa adanya. Juru tulisnya itu jangan lupa kan mau dia itu kapan. Dan saya ini seorang juru tulis gak ada. Dan tampilkan bon saya enak ganda ini, bon saya untuk pembeli, enak saya penjual. Menurut nerok iki dong. Dan artinya praktek bon itu kan memang nganggo salinan untuk saya tuku, salinan untuk saya pemilik. Nanti itu prakteknya apa lagi? Itu nanti tetapi apa ya? Kama alamahullah, jadi rabutoh itu rabutoh juru tulis, sing butuh juru tulis itu kan iki cara kaya atur tanah untuk notaris, orang notaris tok iki diganti barang ya butuh dikanggokno kayak jenenge kwitansi kok bon apa itu. Notaris ya asal dari kata nota terus dia IS jadi pembuat nota. Jadi sing diutang, sing muni terus ditulis sampai juru tulis dan aku sebenarnya tak saur tanggal iki. Waliat takilan becik wedya sapa alladzi Allah Gusti Allah Rabbahu ya pangerane alladzi sing nulis nek muni sing tukang nganu mau sing imlak sing dikte nek ngomong kudu sak benere engko kan asline sudah aku atas nama Mansuri juta sejumlah ngomong ke KTP alon-alon pamane ngono kon dine Gusti Allah sampai sedetil niku walaya taqilah robba walaya khoslan ora kena ngurangi sapa alladzi ora kena ngurangi minhu saking hak sayan ing sedikit pun. Jadi apa sing dadi deal apa yang jadi perjanjian itu ora kena dikurangi sedikit pun. Misalnya konspirasi sekongkol dikurangi lah tulis kongkolnya dikurangi sithik. Ngoten itu ora kena haram dosa. Baik karena mengkolam ono iku nek sing adol wong normal, pikirane normal, wis dewasa sing tuku ya normal. Saiki nek sing adol wonge gak normal piye? Utawa cak cilik sing duwe hak barang iku mau, utawa sing duwe duwe sing menghutang. Diterangkan nek ayat iki sambungane. Baik kana mongkolam ono sapa alladzi wa alaihi kang iku tetep ing ngatasé alladzi apa alhaku hak ana iku safihan bodho goblok bodho safeh niku luwih khusus. Jadi safeh niku bodho safeh niku bodho sing corakat apa transaksinya ora sah. Itu nek jahil goblok itu kan lebih umum. Nek safeh niku safeh goblok sing khusus. Kaya cah cilik. Cah cilik nggo dhuwit 100 juta oleh cah TK. Buku pentol.
Beberapa dulu 1 juta orang sah. Misalnya ditampani ke didoli penol, gak sah transaksinya. Transaksinya yang pasar gue duit 10 juta, rasa 1 juta, gak sah transaksi itu kok kelambi misalnya. Terus dikentel gak boleh. Lu aku wis tuku terbang misalnya waktu gak sah transaksinya. Safeh itu jadi bodoh safeh. Tahu lamar jalanan lamar itu jadi cilik rasa. Jadi transaksinya rasa untuk budaya safeh. Safeh ini ditafsiri dengan jalan bukan ziron. Jadi wong safeh betul-betul niat ke barang. Nek wong safeh au doifan utawa apes mergo tuwek wis ra kuat nanti utawa cek cilik banget sing duwe bondo iki wonge wis tuwek utawa cek bocah misale contoh wong tinggal mati wong tuane badane akeh tapi pucake cek cilik ngono iku piye prakteknya seperti apa nek telu sing diterangkan butuh pendampingan ya itu ana wong telu sing nalika transaksi harus didampingi iku ana telu macam siji wae safeh bisa jadi wae uteke gak normal untuk blok misalnya apa meraku loreng duit diwakana ditundukno dadi kan safeh diwakana tapi orang ngerti wong liyane lho ditutur dalan utawa dibuaki ya ono barang apa dibuaki ngoten iku safeh utawa nek ora safeh doaif itu bisa karena tuwek banget wis ora iso nanti utawa bocah bocah cilik aula yastati utawa ora bisa ora kuwasa sapa alati ain aku mau ayu milai yen ton dikte sapa alati huwa ya lali utawa wonge asline ora safeh ya ora doaif ya kuat ya perkasa tapi ora iso dikte bawane piye wong budhe do bisu mudeng ngitung duwe tapi wong bisu ya muni aku utang duwe 1 juta ora iso utawa wonge ora ngerti bahasane misale wong Arab akhirnya ambek wong sekarang nanti Komsa ta'ala khuribaya rialat misalnya muli ngono sing tak jawab ora dong jadi awalun kasiro misalnya muli aku dibodoh tak utano tak investno sing dijawab ora mudah ngono iku piye jadi layas tati ayyumillah wa iku faktore ana mergo wonge tuli utawa wonge ora mudeng bahasane. Nah seperti itu gimana? Wong 3 macam itu syarat transaksinya kudu value lil. Monggo becik dikte sapa waline alali ana wong sing mewakili mendikte. Saya sebagai wakil dari Mandiri berhubung dene ora iso muni saya mengatakan agar supaya menghutang atau menghutangkan waline atau keluargane pokoknya waline sing mewakili supaya mendikte bila adil kelawan adil orang waline tok sing harus mendikte tapi wastasyidu kudu ana saksi wastasyidu lan ngamreo saksi sira kabeh saiki wong sing saksi loro mirjal itu saka wong lanang ira kabeh sebegitu detail lan rapine aturane Gusti Allah ing dalem muamalah. Jadi nek wong pemilik harta atau wong sing duwe iku bocah cilik utawa safeh kok goblok tekera asra utawa wong ora iso memahami omongane lawan transaksine lagi piye monggo valyum lil waliyuhu bil adli sing
sing ngucapno kata-kata sing apik ditulis iku waline utawa wong sing mewakili. Kali mongko Nabi wastasidu syahidaini mirjalikum kon gawe seksi wong lanang loro sing kena dipercaya. Jadi nulis perjanjian ana seksine loro. Lan lanang rubi fa'ilam yakuna monglamun ora ana sapa rajul syahidai ora ana iku rajulaini wong lanang loro benggole wong lanang loro misale ora ana ngono ya karo julun wong lanang siji lah wa mraatani lan wong wadon loro memang sangka wong karantona kang padha ringgo kabeh minas syuhada isate pira-pira seksi nek ora ana wong lanang loro sing sebagai saksi bahwa wong siji lanang terus tambah wong wadon loro lah iki butuh keterangan kena apa wong lanang siji gantine wong wadon loro iku nek dibahas nganggo bahasa gender nang negara sing ora negara Islam urip-urip wong wedok wong lanang wong itu bagian itu padha wae sementara wong lanang walaisa dzakaru kal unsa wong lanang ora iso dibadakno karo wong itu sing priye wae. Jadi nek bagian lanang dzakaru wis lu hamil unsa kan wong lanang itu bagian wong wadon. Tapi untuk kanggo pemerataan keterangan sing iso terasa adil kanggo wong lanang wong wadon iki kena apa kok wong wedok loro ora siji ngeten wong wedok niku tugase akeh nang omah niku ndi ngurusi ngeleng-eleng penggawean omah dibrabang dilombok diuyah diterasi disabun dingedusi anak nek bar niku wong wedok apa ngelingan wong lanang ladrak rada esuk mamane awake dhewe paling jembakong wedok wis roh nek tasine entek apa entek itu kan ora tau masak wong sajan sing tau masak misalnya pakai esuk ndak roh nek entek lombok entek berapa entek sing ora lumayan iso wong kang jembakong kok endi kopine ngono wae iki ana kopi ya tripit terus blintir rokok kok blintir dadi terus ya harus desa kuliah ngono sedih itu ekerne kalau saya jadi nek bab kerjaan mampu itu butil apa laba transaksional itu enggak wong lanang wong itu tanggale anake lahir itu tanggal piro dinopo sing apal itu sing apal itu sampai lambine wis nek tuku suwi pirang taun iki apa kaya itu kunen ya apa mulane ora lah karena sudah banyaknya urusan itu monggo kuwatir nek lali monggo perlu bagi wong loro mergo urusane banget akeh wong wedok iku nang ya di urusan bang di nyapu di was belanja dan pasar diminta jalur duit metu cuai jalur duit itu sudah apa doai aku dapat tak percaya misalnya ya kata jalur diminta itu duit ya kurang-kurang kata tahu mana tahu tak mau panggil misalnya diminta apa entek kasih entek ya kurang-kurang nah iso ngono aku tak teror jokone apa rek tampok dite kok ati gua apa ae ngono iki jadi omong ini pengalaman biasanya padha ngono padha nang jajine apa kok gak salah iki dadi alasan ngono lan kok itu urusane akeh dalam aturan saksi mula dikonwahi wong loro sebab apa anda tidak ingin lali utawa sasar sapa ida masalah suci wong wadon loro
Patulaki Rama pengelengake sapa indahuma salah siji imra'atan al-qur'an liya mergo lan ulama transaksikan sing diroi kan satu titik penggawean salah dol dinuku terus ingatane itu terfokus ora pecah ono. Mula nek itu misalnya ada saksi tapi nantinya ini enggak terjadi. Ini kan keterangan nalika turune ayat. Keterangan wae. Kenapa wong itu mergo nek sijine lali karena timbunan masalah yang begitu banyak urusan yang kata banjur fatullah kira idah umaru posisinya ngelekno lho bisa sampai seri apa iya ya ngono tadi nah ini apa kok itu tulisan tampil itu ditulis kenapa misalnya urung wajai tempore dadak kedaru mati misalnya orang wae itu kedaru mati awake dhewe iso nuntut nang sing ahli waris apakah bukti sing ditandangani bersama disakseni kanggo sing duwe misalnya saksine utawa wong telu mau nek wong normal gak harus saksi gak harus ada wakil wong normal kenapa harus ditulis mereka nek wong kedalu mati awake dhewe iso gunungan sampai keluargane ahli warise lho bapakmu dhisik ditambah aku nuku sawahku 1 juta kok dibayari tempone setanggal bulan ngarep lah bapakmu sudah meninggal ora sampeno awake dhewe iso nuntut dan wajib ditutup nalika wanita iku duwe tinggalan akeh. Nek duwe kepiye nah duwe ya disuwune hasil. Lan awake dhewe dibukti ora iso nuntut iku ora iso cara agama ataupun cara negara. Hukum agama ataupun hukum yudisial hukum yuridis itu boten iso dituntut. Misalnya awake dhewe duwe keluarga tilar donya. Ana wong ngamugalan ngawur mara. Pak, utawa Mas, utawa Mbak, iki aku duwe sambutan ke bojomu lho, sak urung mati wong dhewe aku 1 juta. Lah buktine ndi Mas? Ora enak wong gelang-gelang suara apik ngono ketemu iku ora usah dipercaya, mesti ngawur. Tenang olah awake dhewe gak dosa kalau gak percaya karena aturan Quran kudu banyak tupene muka di bumi ati. Bapaknya orang kok meninggal wonge nek orang kawagawan aku pamit aku kek dhisik ada terus lha kok yen ra ono dhisik urip. Ndi buktine ya kok di surat perjanjian nek duwe wajib dibayar. Nek ra duwe awake dhewe ra duwe kewajiban menutupnya. Ngoten niku nganggo jagaan sing ngono iku Quran sampai sedetil itu lek atur bab muamalah ngene terus nang walayakan ora kenomah sapa suhada pira-pira saksi ila matu unalikane diundang sapa suhada sapa saksi sing yen nalika kaya surat perjanjian dadi saksi disawani barang misalnya saksi ada samanya dalam saksi no apa jenis telok-telok TPS ini itu apa itu saksi kan bayar ya mengatur sebuah telok misalnya harus dikai dua harus diplontek bayar di saksi dan dosa itu termasuk saksi TPS orang hukum tak dua obat saya dan kemudian lagi ini pelajaran yang sok-sok kita udah bisa dikabeh ini mulai di skopia lagi kondisi ngutak nantus nah walayak pas wajah ya madu jelas loh ayatnya orang kenapa seksi itu nalika dijaluk kesaksiannya skopia menyang sing dengar lah ada sing ngatur sing sirai ra awake ra menak sirai pusing perkara kedit. Dadi ora kenapa tidak maju. Wala tas amu
lan aja wegah aja rasa-rasen aja mengo lan aja wegah sira kabeh antar tubuh ing yen to nyatet utawa nulis sira kabeh hu enten sawiran ingkang gedhe sawiran iku gedhe sawiran iku dadi obat kok iso obat endi obat kana sing dibuang wong sing tau sinau nek kana iku iso dibuang iso ditetepno carane dibuang nek berarti go sakbare ini kan enak an atau antak tubuh iki kanane dibuang cara apa jenenge abiyai wayang difunaha wayung guna khobar wabada'in walau kathiron lasyahar berarti wong ahli nahu iku buang kana wayang guna khobare ditetepno niku nek jatuh setelah in atau a utawa laun iku kanane dibuat jadi lafaz sawiron itu dadi khobare kana nasok kanane mahdhuf jalan disebutno sawiron kana o kabiron ya kok khobar ya kok kana ya ora dong bae sih ora dong bae dong pokoke sajane ora dong sing rada dong sithik-sithik kana ya kok ya pengennya untuk kana ya kok tapi ya kodrene roh kanane sak banjure tok. Jadi kanane iku nek tiba sabare ing to an atau lau iku kanane dibuat tapi iso beramal. Iku tentang aku saiki ae kan rada kabeh nek tuwa. Terus jadi katipe ora kena rasa-rasa nulis dibayar nulis rasa-rasa sawiran iku cilik ana ana kanane andate kanane ning jalane sawiran iku cilik au kapiron to iku gedhe utawa iku cilik atau gedhe kon nulis sekecil apapun kurangane kudu ditulis perjanjiane iki masih gedhe maksudnya sawiran iku cilik atau kapiron iku tentang isi perjanjiane jadi langsung gede sih utang 10.000 apa betul sok banget meneh utang duit masih sira 60 ku pepet itu bensin tulis sik wah wis tak ikan nasi malam itu sudah makan melita kudu ditulis jadi ngasih dia utang itu tulis wah sing ajar-ajar sowak ya aku katut di somplak jadi utangnya gede gini ditulis tangku tulis ya Pak misal ngono ya ora tulis tak wae itu tanggung gede tulis sampai kanggo bukti minangka nalika tiba ajale ila ajalji maring tempone kang lan kutai ngono-ngono kabeh mulai praktek utang mulai berdiri nanti kolot mau iku aku satu luweh lurus luweh adil luweh bener ndawai nggo Gusti Allah wa aku mulai luweh jejeg le syahadati kanggo pasaksen wa tenang luweh cedak ala karukaku ing yento ora padha mamang sira kabeh anane ditulis mawon semakin percaya saling percaya orang mamang lan bisa jadi tondo bukti pas seksene nek pas nagih nalika pas ditagih ora engkel-engkelan sing akeh wong iku kan utang sopane kok ya pas nyaur ngajak tukaran terus gua ngomong nyaur itu sapa ana ora ngene nalika utang rame-rame pas ditagih ajak geger terus nyaur sing utangi terus uga penake ben tak selawahno sik itu biasane ngono nang urung nate selawahno sik dudu urusan dudu biasa ngono
Lah mula menjaga ngono iku mesti Allah nggawe aturan sing begitu rapi dan indah. Illa antakuna kejaba ing yen ta ana apa kang kita iku tijaratan dol tinuku kabiratan kang kenceng jaba nek kenceng. Misale aku tuku gabahe Mbak Karman. Nah, gabahe jenenge kan bobot piro? 10 ton. Aku kira 5.000. Aku berarti terus sudah tak kenceng ya Mbak. Ya pun bulan dul diangkat. Itu di sapi misalnya Ustaz Jani di sapi kalau berangkat gede. Tapi betul kira kan 20. Itu kenceng. Nek kenceng itu gak usah ditulis ora apa-apa. Nek kenceng, lha begitu lendreng ya tentang itu penjelasannya begitu detail. Illa annakum adijaratan hadira kejaba nek dol tinuku transaksine kenceng. Nek kenceng terus piye balaisa tudiruna kang lakokake sira kabeh ing bicara penaku ing atase antarane sira kabeh. Nek udah kok jenenge transaksine kenceng iku piye balaisa mongko iku ora ana iku alaikum tetep ing atase sira kabeh pakaian iku nek manane lho nek aku nak yo kene kudu kene apa junahun dosa ala takuhu enjen ta ora nulis sapa sira kabeh ora nyatet sapa sira kabeh ha ing bicara mongko ora apa-apa gak usah tulis nek transaksine kenceng lapo usah ditulis ya padha legone sapine tak tutup jreng langsung tak bayar jreng sapine tak gowo gak usah ditulis gak masalah nek ngono iku padha ikhlase padha ridone utawa mobile arti anak ora mobil nang tuku tak apa duit sutak muring di bocah mau duit kan tuku kali-kali kan ada kok mobil tak tuku nang 100 jreng tak gowo tak beli kabeh. Yang itu gak usah dicatat tijaratan hadirah jadi dol itu sekenceng pada isal itu jinakun ala taktubuha wasiduran pada ngeksekno sira kabeh ila bayatun alikane pada dol itu sira kabeh ketika kalian berjual beli apike ana seksine ben ora dikira nyolong wala yulor ora kena digawe melarat ora kena dirugikan maksudnya kono sapa katibun juru tulis wala syaitun lan ya ora seksi tukang nulis atau seksi gak oleh dirugikan gak oleh digawe dolor digawe melarat misalnya kon morotok misalnya saya kira Jatinegara kota-kota ini kono bensin dhewe mangan karo dhewe diweki dosa ngono iku sing ngajak kudu diingoni lan dorokat wala syahid padha ae misale anu sing panitia partai iki suka muri misale mek saksi uji padha ae lakune saksi jatahe 100 kasus dina wae kadung menyak gak dibayar-bayar dosa iku sing ini contoh apa sudah boleh sudah seksi lagi bayar kalau melanyah orang saya tadi seksi ya ingat jajanya di keuangan ini jajanya jadi nah ini contoh misalnya kadang korban tenaga waktu pikiran tidak wajib kayak dosa dan itu saya gunakan juru tulis atau gunakan saksi katanya jelas lalu roda bikun wala syahid wa entah Allah namun lakon kabeh nglakoni gawe rugine juru tulis lan saksi mau wae mongko satemene kelakuan atau entah alu iku fusukun fasek iku fusukun fasek itu sok gede metu saka taat nek sampai kalian merugikan gawe
lorone gawe bangkrute gawe rugine seksi utawa juru tulis katib ya ngono iku kainau khusukum bikum mongko ngono iku fasik bikum kelawan sira kabeh ngono iku fasik dosa ora apik wataqulan wa tiya sira kabeh Allah Gusti Allah tiya Gusti Allah nang ndi wae kon asri Gusti Allah mbok iku nang pasar mbok nang omah mbok nang sawah mbok nang masjid mbok dhewe mbok nang batore kudu para wae dhewe kontak wan Gusti Allah sing dikontak wae wong sing iman wong kafir ora usah dikontak wae mergo jatah neraka Wayu ali mulan bakal merohake kumeng sira kabeh sapa Allah Gusti Allah bakal mulang merohake nuduhake sapa Allah nang barang-barang sing apik barang sing bener anggere kumpul mek apik ngene iki bakal dituduhke dalane apik kumpul mek bener bakal dituduhno barang bener kumpul mek bandar dadu suwe-suwe kok pengen nuduh dadu kumpul be tukang ngadu jago suwe-suwe pengen ngadu jago kumpul sampe kiai suwe-suwe ya bakal ketularan ilmu kiai mergo Gusti Nabi dawuh nadru alim an-nadru ilal alim ibadah ning alim nadru ila wajhil alimi ibadatun itok lho ingat TikTok, ingat wajah kiai itu bodoh karo ibadah itu ibadah. Karena nek ora ngaji ne sabab itu wae khairul minadun ya mafiha. Wallahu ta'ala Allah fi kulli syai'in kelawan saben suwisu saben-saben suwiji-wiji nang bab apa wae iku alimun udaneni ku basa kawak wong kawane kaya saiki yo maha mengetahui to mersani ora. Dadi udane iki luwih luas timbang mangerteni teke wong niku kan sing ketok-tok. Nek Gusti Allah alimun niku udane mersani sing pemrentek ning atine wong. Mersani sing diucapno utawa sing dibatin, mersani semut ireng cilik nang wetenge wong iku tetep Gusti Allah mau besok Quran al-alim pun ini tuki ayat tentang bintang ayat sabanjure menunjukkan tentang gadi jadi itu jelas tak terang apa gadi sebenarnya ayat diwaca ini waktu dia tak terang tentang gadi ayatnya sebenarnya gadi itu misalnya aku utang nenggone Pak RT aku utang atau 100 juta mungkin bayar tapi kalau dulu jaminan anu ya apa aku sih duit kerja 100 juta ya misalnya enggak aku duit mobil jenengan tapi kalau suun di jaminan ini jenenge gade rohun rohnun lah gade iku jamino barang kanggo utang terus nganggo janji misalnya Zaid sing tenar iku ning kalangan cangkem kan dibojo Zaid Umar Bakar Ali Zaid utang nang dene Umar 100 juta Zaid aku utang duit 100 juta mbok esuk kapan sok tanggal 1 misale ya tapi aku njaluk jaminan mobilmu tinggal waktu ini jenenge gadi nek wis tanggal 1 kok si Zaid durung bisa nyaur ono iku Umar kena adol barang sing wis dijalino misalnya payu 150 duit sing kena dipek jenenge Umar 100 tok sing 50 wajib dibalekno ning gone Umar mangane Zaid ngoten niku
Jadi gade itu meh kaya riba pas jual beli, pas utang piutang. Lah sing gade iku nyaratno iki dadi riba. Misale sing gampang-gampangan agak belakang. Wah, sing umum terjadi sawah, padha timbalan. Aku kali duwe 1 juta. Nah, ya ora apa-apa ya, tapi sawah tak garap aku. Nek iku diucapno sing di dhuwit, iku riba dadi haram. Nek iku diucapno, saran tak garap terus, saran tak garap terus. Lah nek ora diucapno niku mboten tiba riba. Nek diucapno. Kaya mobil, aku gak ada mobil, kaya utang duit 100 juta. Ya mobilmu tinggal. Ngono iku nek sing utangno duit ora ana isyarat piye-piye. Sing utang duit. Terus sing duwe mobil ya bebas, nek ditumpaki oleh. Lah kok sing ngene duit ya kali tapi duit mau tak dulu. Mobil tak kuwi tak ngojek tak apa ngoten niku gak oleh. Nek sing di dhuwit sing utangi gak syarat kaya utangi riba iki. Nek diucapno nek sing di dhuwit tibane riba kaya aku utangi dhuwit 1 juta. Ora muni kaya bunga. Pas nyaur sing utang kalau mbak tambahnya matur nuwun mbok tulung tak tambahi 100.000. Nek ora diunekno nang akad iku ora tiba riba, tapi nek diunekno nang akad muni sing utami iku tiba riba. Dadi ya ngono iku. Lah umpamane saiki golek utang kabungane piye? Kanggo nyikapi ben ora karo kabeh iki. Ya wis nek ngono cara fikih ning sarane iki aneh. Nek utang sing aku utang itu muni sik malah dinabarno. Terus aku utangi 20 juta. Aku nadar, nek aku utang 20 juta, aku nadar aku tak bayar 2 juta. Nek setahun nek mungkin dadi bonanda jenenge ora riba malah sing muni kene. Tapi nek sing duwe dhuwit, sing nyaratno sing duwe riba haram itu. Lebih detailnya ben ada bab riba varian mampu dok salah tawis dok sekali semanten rugi manfaat billahi ta'ala fatihah billahi bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata 'arshihi adada kalimatihi bismillahirrahmanirrahim wa la yasbiqu khairan illa Allah bismillahirrahmanirrahim wa la yasbiqu su'a illa Allah bismillahirrahmanirrahim wa kana min natin wa min Allah bismillahirrahmanirrahim wa la hawla wa la quwwata illa billah Allahumma anta rabbana la ilaha illa anta khalaqtana wa nahnu 'abduka ونحن على عبدك وعبدك ما تطعنا نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا واغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا الله اللهم أمرتنا بالدعاء ووعدتنا بالإجابة ودعوناك ما وعدتنا فاستجب لنا ووعدتنا إنك لا تخلف الميعاد اللهم ارحم حوادثنا في هذا المجلس واجعله يا الله ممن يستحق مغفرتك ومغفر ورحمتك ورضاك يا رب العالمين اللهم اجعل هذا المجلس نفسا مباركا مرضية نافعا ظاهر الباطن الدنيا وآخرة واجعل هذا المجلس يا الله وسيلة إليك بركاتك ومغفرتك ورحمتك يا الله يا رب العالمين اللهم يا من يسر عسير يا من كل عسير عليه يسر لنا كل عسير فإنك يسر عسير عليك يسير اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت وعليك نرجو رحمتك أرجو وبارك كلنا إلى أنفسنا وطرفة عين وأصلح لنا شؤوننا فيها لا إله إلا أنت العالمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين اللهم أكرم الإسلام والمسلمين وأذل من خذل الإسلام والمسلمين يا الله رب العالمين اللهم اجعلنا وأولادنا وتلاميذنا وتلامذتنا وذريتنا
من أهل العلم وأهل الخير والتقوى والقرآن والاعتقاد ولا تجعلنا من أهل الشر والضر والظلم والفتن يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة